Aku nak apik ora lucu goblok. Saban bengi Ora sing ngumpulke pancen iblis kaya iki. Aku wani wae saiki wangsulan piye. Apa ana wong arep ketoprak aku ora sida malah dijak remi. Kae padhe iji kae. Ah, sing di omah tak keroki. Nyawang ko Pripun Pak Kasito swantenku kira-kira karo gerong biyen piye? Ya ora beda. Ora beda ki piye? Ora beda eleke. Ning luwih elek asline sampeyan. Apa kok bawa mbok nek iso karo ora judak. yen memajang mung karo janur kuning Udange budalan kembang wae waton gunung sing kok ene sukar manggo dikira ora iso aku rumangsane wah wakile lek ya tenong lele pasitan sarwi panas udan pariang saka wiwit sanding kotak ngalem anggone bengi iki syukuran suran kudu iso mikir kowe budalan ora ketap-ketik kowe monggo diajeng Cebret Wati. Oh, keberapane tongkle to? Cebret tongkle. Oh, ngaten Bayu tongkle. Oh, iki bener gawane kotak ndeke giras. oh Betul ya? giras Heeh. oh kowe iki ngenyek aku to Lah kok ngono? giras iki bagi waras ngono Ya alhamdulillah. Nak kowe wis ngrumangsani ya syukur kok bojo-bojone entuk bojone Dewi. Nah asline Dewi karo aku ki wis suwe. oh iya pancen wis ngomong mbek aku Piye? aku mbek Pak Lunak ki naksir wit biyen Lah kene ngerti to. atak disurung-surungan ngono Sing ngatak siri jane jembakune jenenge Sintone sing glibet bojomu. berarti sing ngepek kuwi Wah, kok karo aku wis piuk ora. Oi, ayo pariang ora ketak-ketik. Nek tak selani omong kuwi ngan mikir. Lho ngene iki lho Pak Kasito. Nyangking kelaras Wah, mergeti. Kuning yojo kan Aduh, kadoan. Nguti laras bagya mulya Amin. Allahumma amin. teroreret Ngopo kantingnya guyu ngopo Kang? Seneng kowe nak sengsara. Wah, ngene ketemu anake lah. Ah, pindah jeng Dewi. Bagi wedok ora waras. Ana dunak. Buku kertas. Niki kagem nguti laras napa gedhawan Ngudi laras, mangke gedhawange gilirane Makadir. Kok pagi kok makadir to Oh, Mbok Residen. Ana kertas Kertas. timbuntel bayem Aduh, iya. Nguti laras ayem tentrem Amin. Allahumma amin. teroreret dandak Gilaranipun Kanjeng Bumi anu Bu Sukar. Nggih. Abang-abang Mas Waduh. gedange mateng mriki juragan gedang soalnya Mas Oh, nggih. Nak romansaku gedang ki ora abang. ora Lah opo Mas Ule. mawur
kok kuning. Iki ora kuning lho iki. Apa Mas ijo dibuntel? Coklat rada klawu. Nek kuwi busik. Ora nyemoni ndekku. Wis suwe iki. Warga ndawang sehat ayem tentrem. Oh Mas. Oh. Giliranipun Kanjeng Ibu Gusrekwati. Apa ana apa kudanan kok kelang pecis? Sopo? Alik Gusrek kae. Kok jaluk? Pecis iki Bali waton kowe payu mayang Yo dongake. sing dagel aku. Dongake payu sak jak. Payu tur ana regane. Ya. Ngene Kang Slamet, kowe tak dongake payu bengi, aku cukup mingkok sangone separo rego. Ora separo regane dagelan. Yakin kowe? Ya biasane 5.000 ya loro setengah ngono ora apa-apa. Lah modar kowe. Aku muni pecismu Bali waton kowe payu bengi ngajak aku ora Bali ya ra. Sukses Pak Slamet. Ning sesuk titenono kowe. Murni tak demeni. Loh, demen ki apa? Demen ki seneng. Contone mligine gongso lan ringgite Pak De Agus. Aku seneng apa kudu aku duweni. Lah, Iya ta aku mau salah. Biji. Salah Ning atimu siji ya. Wong seneng iki boleh, tapi kan ora kudu. kok meneng awe to? Atimu ki selak. Salam saking Padune yo gerakas. wonten pundi? Oh, Mbak Wer. Salam kali Mas Lontar. Ora kelakon kuwi gawe-gawemu. Aku ora percaya wong kae wis didemenan liya. Nggih, matur suwun. Giliranipun Detina. Oh, Bayu Murni sik, parikan. Oh, sore iso. Ana apa to? Ngono tak marai. Jeneng Aduh, nang pasar getas. wah. Dusun Dawang Bagas Waras. Dusun. Warga. Ya nyun sawang tuwa ya ngene. Ah, tuwa kok ngerek. Kita kok ngono Kang. Kang Slamet wis ora teyeng asli nggo ngleling nggo blakon nggo kacamata asli kan ngomong ngopo. Saiki nang jajal ndongake Pak D. Pak De Agus. Ya. Nah, sing tak karepe ning mriki. Dadine ketok sapa to sebagai pelestari budaya ing Klaten Gedawang. Panjenenganipun Pak De Agus. Kanjeng Ratu Simbok, monggo. Ah, Bu Erdus. Lho, Wadah laras. nggih. Mugi Pak De Agus Bagas Waras. Amin. Allahumma amin. Kasembatan dumateng Gusti ingkang nyipta jagat. Tebih saking Gondha Rencana, tebih saking Bilai Bagya Mulya kang tinampa. Lah ngoten to Mas Sangi. Nggih, lha teng mriki niki rasane syukur kuwi 1000 dalan nggih. Giliranipun adikku wedok, Dik. Ora ketapeti kowe. Ya ketapeti wong Heeh. Iki aku sik ora ngadeg koyo biasane iki. Ayo, Tin. abang-abang Heeh. ana ijene. Waduh, kuwi papis kuwi. Warga Gedawang bejo uripe. Amin. Kaya sing tak ucape ngarep mau adoh seka sengkala pelan bilai, bagya mulya kang tinampa, rejeki kang berkalan barokah. Lah ngoten to Mas Sangi. Wah, tobat aku. Aku nyarep ngomong karo sapa Kang Dirman? Piye Pak Demarsono? ngomong-ngomong mbek aku Pak tobat to kula niku. Iki yoga yo diparikan iki. Piwun Aku perkane? diwarai Pak Sulamin. Limarahe Pak Sulamin. Tuku boto. Nggih. Bencoki kodhok. Aduh. Pak Kasito. Yen Pak Kasito brengosi crodhok. Ayo wangsulan Pak Kasito. Dalange. Yo ben. Rumah mesane padake dinyak karo kanca yoga piye? Ora ngenyek. Ya ben lakone urip. Dalange buruk. Motor dablek. Dablek kaya sapleke ya ra karo budal iki ra ya. Nggih. Teruske. Panas udan panas saling aling.
caping gunung nadyan waton sarta
Menika kados pundi wekdal sampetaipun kula kantun nderek dumateng macangi so Mak Limbo. Aku tak neruske. Ngaten nggih semanten ugi macangi Mak Limbo. Kula nggih nyuwun lengser amargi kula nuntun mantuk. Mugi-mugi lestari budaya kita rayu sedayanipun. Aduh iki opo iki? Aduh, aku urung iki, aduh. Ya ngene ya bener wong iki mau wong inawoha ma'asobirin. Aku di Wong sabar iki dadi kekasih Gusti Allah. Akurat lah ngene iki lho karepku. Wong iki kena kanggo suri tuladan. Menehi aja nganti ngenteni turah. Contone Mbak sinten iki mau? Mbak Mus, Ibu Mbak. Mbak Mus. Laku di. Lah iya bukan. Cok, bebek goreng. Mesak lumayan. Nggih, Dianggone. wekdal sampun sumanggaken Pak Dalang, matur nuwun. Yo Mas. Menika warnanira iwang padha wenang. Dupi. Mangertos dedongane. Sang Narmawati. Dewa Yagna. Pramila lantai Sanjang Antogo lan Sanjang Ismaya ingkang sampun bibrah salib warna datan kantun ingkang rayi Sanjang Manikmaya. Waduh yang kula nyuwun dipun pulihno kados cek wingi-wingi pukulun nyewang padha. Yen tuna wong ngapelan Trung matian kasangsayan matek suraning nala yang antoko kaledheraken yen Sang Hyang Ismaya lan
moyo lora iki rak putulun Antogo lan Ismoyo nuningke ya nalari kepiye kowe kok kaya dadi kaya mengkono awakmu bubrak lambemu kewer-kewer nuningke napa eyang miturun Bathara Weneng yeptosipun kula nampi dawuh saking eyang miturun dalah adi kula Ismaya lan Adi Manikmaya saking pangertosan kula tiyang ingkang badhe dipun junjung utawi dipun angkat dados ratuning mustikaning ratu angratoni ing Triloka menika kedah tiyang ingkang daya Timandra. Iya nyuwun pangapunten Eyang nalaripun kula menika gadah pamanggih dados ngawontenaken Giri Patemboyo. Jeneng kita nganakake Giri Patemboyo nalari kepiye? Eyang adi pura-pura tantang ing ajeng kala wau kula sasak mensah adi kula Manikmaya nanging ingkang dadosaken gembunging manah kula Adi Ismaya boten trimah lajeng kula mengsah adi kula Ismaya kula kawon jroning penggalih kula niku boten lila yen to menapa ratuning Triloka menika dawah wonten tanganipun adi kula Ismaya. Lajeng rikala rumiyin kula nate dipun dongengi Eyang Nur Cahya nggih Eyang Nur Rasa yen to rikala Eyang Nur Cahya tapa wonten ing alam Akadiah 1000 taun anggenipun tapa menika lungguhipun wonten ing watu lintang lajeng kula padosi ing watu lintang pinanggih kula ngawontenaken Giri Patemboyo malih. Kula ngawontenaken Giri Patemboyo lajeng Eyang Giri Patemboyo ni sinten ingkang saged ngulu watu lintang menika ingkang sasak badhe dados ratuning Triloka nanging kausananipun kados mekaten Eyang Antogo pramila nggih Eyang kula nyuwun dipun ruwat Eyang
wis ora bisa pancen kersane pujangga kudu mangkono. Dengan kita Antoga lan Ismaya wis pinesti yen to dengan kita kudu nglakoni kaya mangkono. Walah nek ngoten ratu-ratuning mustikaning ratu menika dawa wonten Adi Manikmaya. Piye Mas? Apa piye Adi Ismaya? Ayo wis rikala ing ngarep rak wis janji. Sapa sing kuwawa utawa sing kedu nganut dungan bejan utawa kanggonen bisa dadi ratuning Triloka. Aku lan kowe wis ora kena mari. Iya. Lajeng kados pundi ya? Ya yen nang kono wis pantes yen to Manikmaya minangka dadi ratuning Triloka. Tandane Mancer Tejani. Ora beda karo Tejani. Lah Mas Joko. Wong atuanmu Sang Hyang Tunggal. Ya pancen kersane pujangga kudu mangkono. Yen to wong tuamu Sang Hyang Tunggal manjing ana ing jagate Manikmaya. Walah wis pesti kok. Ayo mula kowe ora wangun yen to jeneng Antoga. Jeneng kita tak genti. Rikala semono wong atuanmu utawa anggone maringi tetenger jeneng kita ya Antoga ya Tejamaya. Saiki jeneng kita bakal tak ganti Tejamantri. Tejamantri ya Togok. Walah kok mungkur Togok. Lalajengan adi kula Ismaya kados pundi ya? Ya mesti aku tak mikir dhisik. Yen to Ismaya, Sang Hyang Ismaya tak jenengi Sang Hyang Samara. Bisa di bangun utawa diceluk Badranaya Yaya Nayantaka. Nek kula nambahi kok apik men kok Samara Semar Badranaya lah kula kok nemu Togok. Lajeng kados pundi ya? Mengkini gendeng dengan kita apa? Manikmaya nuwun inggih pituwun. Dengan kita bakal dadi ratu-ratuning Triloka. Mula maju mrene kulon paringi pusaka. Satriya bagus prawira rinenggra
sanatiro lajeng kados pundi ulun jenengan kita sun ulun paringi kekuatan utawa pusaka telu yen donge papat nanging sing siji durung ulun paringake marang jeneng kita lajeng ingkang pun paringaken menika menapa ulun bisa diarani mustika Retno Dumilah ingkang nomor 2 ingkang nomor 2 surat pustaka Darya surat pustaka Darya ya ning surat pustaka Darya durung ulun paringake besok yen jeneng kita wis dinunjung dadi ratuning Bawana ratuning Triloka nuning nggih pitulun mula jeneng sira nerusna anggone kita lumaku ana ing Triloka supaya bisa mangerteni kahanan kiwa lan tengene nuwun tambeng pangestu ulun nggih la kula lajeng kados pundi ulun togok sira tejo mantri sira tak keparengake momong ulun keparengake momong ratu kang angkara murka wah ratu ingkang angkara murka ulun iya menapa mangke kula dipun gego mengkono Tejo Mantri jeneng kita ulun keparengake ngelingake wong kang angkara murka Budi Candala kuwi yen gelem manut reh perintahmu kowe mesti entuk bebungah nanging yen ora gugu apa sing dadi aturmu kowe ora dosa mbok ngaten menawi mekaten bubulun adi kula menapa esmaya lajeng pun paringi pedamelan menapa